Jolo neng segara oleh cilik-cilik ning lumayan akeh, langsung dimasak bolo. Nek sing takon lokasine iki pantai ngendi, iki aku neng Pantai Ngitun bolo. Dadi pantai kene iki gur kidul ngomah. Pantai paling cedhak saka ngomahku ya iki Pantai Ngitun. Kene iki pantene bersih, gek isih akeh wit-witane, biasane do seneng ngecamp neng kene iki. Tetep ngati-ati ya bolo karo nonton banyune kuwi, ombake gedhe apa cilik ngono kuwi. Lah iki lumayan oleh iki iwak tawes, tapi tawese iki isih cilik-cilik ngene iki lho. Rencana iki engko nek oleh gek langsung arek tak jangan. Wah kayane ya seger iki dijangan karo basem. Olehe lumayan iki bolo, dadi entuk piro iki mau ora tak itung. Gek iki langsung tak kumbah ning nggon banyu asin ki soale mau ki kebak pasir. Ki engko langsung arep tak masak soale nek iwak isih fresh ngene iki nek dijangan ki jan seger tenan bolo. Langsung wae arep tak bedheti, gek sing gedhe iki arep tak sisiki sik men ilang kuwi sisike kuwi lho bolo. Nek sing cilik-cilik kuwi ra ana sisike, dadi iwake iki alus kae. Jenenge iki iwak tawes. Nek cara nggonmu piye bolo, iwak model ngene iki enake dikapakno? Coba komen-komen. Nek aku tak jangan, nek ora ya dibakar. Ternyata iki mau entuk lumayan bolo, entuk 9. Dadi sing cilik-cilik kuwi entuk 4, sing rada gedhe entuk 5. Lah iki sedurunge dijangan arep tak irisi ngene iki, men engko ki bumbune mresep. Lah aku ki mau ya diewangi karo Mas Briwo, kuwi Mas Briwo bagian mbetheti. Nek wis rampung kabeh le mbetheti, gek dikumbah resik. Iki le ngumbah ya iso karo didelehi jeruk nipis ya bolo, soale men ra amis. Nek iwak isih fresh ki ketok ya bolo isih bening-bening kae lho. Lah iki langsung wae aku ngulek bumbune, iki simpel wae bumbune nganggo mrica sing akeh, gek karo bawang putih, bawang merah kuwi, gek karo didelehi lombok men ana pedes-pedese. Lah lomboke iki aku nganggo riwit sik abang kae, ora lali karo tak nehi serai godhong jeruk. Mari ngono bumbune wis lembut, gek digongso dhisik. Nek wis mambu wangi kae langsung ditambahi banyu. Secukupe wae, engko nek wis umeb langsung iwake dicemplungke. Singkat cerita, iki aku wis kokoh bolo. Nah, wis manteng iwake ke mau. Dadi iki mau ya tak nehi bayem barang men seger. Ayo bolo, sing dodoyan merapat. Lah iki lho bayeme cik ijo-ijo jan sepole tenan nek iki. Iwake ya daging iki. Bismillahirrahmanirrahim, aku tak madang dhisik. Lah nek neng Pantai Ngitun ki aja lali mampir warung kene iki bolo. Dadi warunge iki neng sisih kulon dhewe. Lah iki aku pindah mam neng Gazebo bolo. Soale neng kene iki hawane sejuk, gek karo nyawang banyu segara.